apa menika 2 minggu sebelumnya niku diumumkan utawa dipasang bor saksikanlah banjirilah Oh. jangan gembira kabar gembira sampean gambare dipasang nek kok prapatan ngono terus wayang gowedi fotone sampean cilik nggih niki nganu Pak Do ketokne blangkone tok madhep rono pripun niki mboten anu Pak Do niki seminggu sakderenge mboten ana seminggu malah nggih 5 hari niku rembukan daden wayangan lah niki lak merga saka prigel lan wasisipun anggenipun anu pangarsane Satria Wasis panjenenganipun Mas Menpiek menika to. Mas Menpiek kliru. Mas Menpier niku nek nyeguhaken kanca-kanca Satria Wasis sing nyatane saged pentas dalu punika. Nika beteke napa to supaya kanca-kanca Satria Wasis niku terlatih masalah nggon kedisiplinan lan supaya iso maju nyatane ya ora nguci wani, nyatane ya bisa ditonton kanthi apik, nyatane cara pitik ditarungne ya wani ning palagan. Nggih. Ada nih cah hepiah. Satria Wasis niki ben maju di pripun Pak? Aduh. Nek jarine mondol. Rasa nganggo kuwi yo. Bisa. Nggih, anu nyuwun support kagem rencang-rencang. Mpun sah mboten usah disupport kok anggere nek sing nanggap ya mesti apik ngeten mawon. Lah nggih, leres tapi kan rencang-rencang butuh ular-ular. Lah ula-ula iki mulai nyembur. Nggih sing baku sing penting monggo sami-sami gegulang wonten ing kabudayan nut kadewasane piyambak-piyambak sak gaduking nalar sak dewasaning pikir sami-sami ngeluri budaya. Jangan alergi dengan budaya. Sepisan melih budaya menika ge enek bener ge enek salah, ora eneke mung pantes karo ora. Nek jarine wong pinter-pinter menika budaya menika mengandung 3 unsur yaitu estetika, etika dan hati nurani. Oh, nggih. Estetika iki bab nggon kesenian, etika iki bab nggon unggah-ungguh, sarehne awake dhewe wong Jawa. Nggih. Seni sentuhan nurani, hati nurani ya kudu dienggo wong Jawa kok padane. Gibas apa piye? Nembang niki kanca-kanca. Sotonipun sampun nggih? Sampun. Ingkang badhe tanduk kula pesenke wonten wingking. Sampun. Mengke nek kebelet pipis lha menika jedingipun menika. Mangga langsung mawon jedingipun teng mrika. Slindro Mas, slindrone apa ya ngene iki enake. Nggih, slindro biasa napa? Terus sing nembang sapa Nduk? Kowe ya Nduk ya. Kowe kaya Cina ta Nduk? Mripate kok sipit ngono. Kowe ya nek pengen sipit kaya iki culeken matamu. Berkahipun napa Pak Do? Siap nggih. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban nyetrum kesusupan mondol. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira lawe truk panggung marai ora iso diwarai gang kita nek enek wong adus alah yo ben to tenang yo kan kok iso Duk prangkung Bojonegoro ngebelo bebelo Wirat Moyo sitere mau jane karo tukang son arek dicilikne tapi sing tukang nyiter ora gelem ben banter ae barek aku gak iso ngono pengen tampil iya modele ya